munggah temenan ta. Temen bojo loro ta temenan ta. Wis cukup loro ae ta. Heeh, loro ae ta piye iki? Cukup bojo loro ae ta. Yuk, AS Perkasa Indonesia. Ye ye ye. Sukses. Ye ye ye. Ye ye ye. Ayo semuanya. Teman-teman nanti disiapkan ya. Komunitas bawa bendera apa ini? Ayo Mas Darto. Iya, teman kuliah, reunian, boleh. Boleh dong bunda-bundanya sini semua ya, boleh sebelah sini. Terima kasih kakak kedua. Ayo bunda boleh goyang-goyang sini, ayo, ayo, ayo. Come on, come on, come on, come on. Abang biru lampu disco. Awak sehat lemas, duwe bojo loro. Bojo sing ganteng, jaluk disayang. Sing tuanjur omong ditinggal. Terima kasih kakak kedua, terima kasih. Siramu ngeterai iso turu. Tresno mas, Mohon duduk, mau duduk, mau duduk, ada mau duduk ya. mikir butuhe, mikir waktune. Jur saiki bingung ngadine. Tolong dino, oleh romo. Tolong dino bali ning kene. Aduh enake mas, sing sedino. Kanggo sapa? Sing sedino, kanggo sing rondo. Ayo bunda-bunda cantik. Ames Perkasa. Yo. Soko, soko. Coba. Abang biru lampu disco. Ayo, Awak sehat lemas, duwe bojo loro. Terima kasih. Bojone kanca, terima kasih. ayo disi. Bojone dhewe aja dibagan. Ayo. Siramu meterai iso turu. Aduh. Uga andom sangu. Mikir butuhe mas, mikir waktune. Terima kasih. Jor saiki bingung ngadine. Iya. Tolong dino mas, oleh romo. Tolong dino oleh ning kene. Aduh enake mas, sing sedino mas. Kanggo sapa? Sing sedino kanggo mbok rondo. Ayo masyarakat. Soy. Oh boleh dong, muter dong sambil muter boleh. Ayo muter bunda. Terima kasih.